Kok ngedene bocah cilik. Nyapa to? Jajak bae iki. Misal-misale sing tua. Ya aku ki lak menggoda sing setara dengan umurku. Lah karo kowe ya guru gila. Dasar kare bae, bae kok. Lah nek kowe ki lak yo ora dhewe to bonge iki wong marai pegel ya. Dadi sing ngene-ngene iki. Oke. Kowe iki marai pegel nyapa to? Lah ora iki bocah asli kok jadi mesti nangis. Ora lah kuwi lho wis ngene karo aku. Pisan kasih ora trimo aku iki. Ora trimo. Bah. Bah, boi. Cie. Ini jenenge Luna Mayat. Ngajar ya. Ayo. Udah naik. Wong potongane kapsul. Potong sama. Alhamdulillah. Balurah nih kok repot-repot ya Allah. Balurah terus suwun balurah. Pundi? Matur suwun nggih balurah nggih alhamdulillah. Matur suwun nggih, Mbah. Lah iso sok nek tambah ora sok nggih. Kok tambah ono kowe yo. Ngene iki lah wis bersyukur. Bersyukur. Rezeki kudu ditampa. Lah kok tambah. Ya sore lek tanggapane kene tambah ono. Kita Pak. Lah iso sing nanggap ojo anu masyarakat itu. Balurah apa nanggap? Apa? Ya, bener. Ayo, kapal lihat duit. Ora enak. Tapi ro, 17 to. Ora iso ketok ayo. Lah iya kok sing ditekoni lurah kok RT melu nyawuri iki lho. Kok ana bae. Hei, RT apa? Manajemen iki Juru kunci. karepku dhewe ngono. Kowe padhe mulak meri aku oleh antusias apik. Ora ini ya. Bolongku kelek, jubah kuning. Malah apik. Kene kuning, ireng, putih. Katoke ireng, malah koyo lampu merah. Sopo to iki? Ngono kuwi, macak ngono kuwi lho butuh effort. Tapi kalah karo buku. Buku apane to nyapa? Buku jilbatan ngono ki ya. Ijo melipis, kayak bros ngene gede. Lah yo malah apik menarik. Tapi apa malah tuang nyelok kodok. Bocah jeblas ae. Wah ora umum nggih nek Ora kene. umum ditanggap. Nuwun sewu niki ibu-ibu kalih bapak-bapak sedaya mawon sehat nggih. Alhamdulillah rezekine lancar nggih. Benjang nanggap rapi ambak nggih. Tapi aku seneng masyarakat Sukorejo Soko ki yo ngene. Lah iso iki seminggu kene kerakan petel. Lah kok kowe iki duwite nyikmu apa piye kok? Delok YouTube. Lambemu ngono kok iso. Luar biasa. Sing duwe keluarga kene iki. Piye? Lagi pisan iki lho tangga perang iki lho. Nyapa? Dulu kali malah delok TV. Delok TV apane? Kayaknya iki lak kesel bar apa ki ngewangi masa-masa. Kesel karo ngenteni pagelarane awet dadi delok TV dhisik. Wes sponsori India Hollywood. Kabeh ngono. Alhamdulillah. Alah alhamdulillah. Aduh, kowe iki kok aja ngono to, Nduk. Aku jane ora seneng ngono iki ra enak lho aku ngene iki. Lah kok apa-apa lho, Kang. Hei, aku delok oleh pagelar. Nyapa? Ya sepurane to aku ngerti balik kok pintar nek omahe jam 09.00 iki, Mas.
Ah, bosok-bosok. Penontonnya udah nyewa. Lah ya cocok to kena dikitu obat to. Lah ya, Kowe jare kowe iki lara kowe iki. lara. Ya kono kuwi gawane nggone dokter to wong dhewe iki tanggapan ora leren lho nggih. Ya, Wis apa urung? wis. Lah jare doktere lara apa? Sing lara aku. Dokter ora lara. Sing lara iki aku. Kowe rak lara. Lara. Wis tak gawane dokter. Wis tak gawe dokter. Konsultasi. Wis. Jare doktere lara apa? Dokter ora lara, sing lara iki aku. Uclek iki. Maksude lak kowe ning kono rak ditekoni to. Ditekoni. Lah ya Mas Bongke keluwane napa? Iki anu pilek. Bilang. Ya, Terus doktere wis menyarankan kowe iki tibake lara apa ngono apa ora? kok lara apa? Aku iki pilek kok lara apa to? Mas nuwun sewu enten kabelmu cek mriku Mas. Bocah kok ora seneng aku ngene. Pola dhisik kowe kabelmu meri to. Bang. Siapa ke? Belum tanda. Oh, ndase Bongke tanda secemet to ini. Telat. Iya ta. Kene jero topeng umbelku beler-beler. Kok ada gak sedotan srut. Nah, iya ta makane. Sesuk nang iki nek tanggapan ki sisi dhisik. Kambingku. Sisune kerdus. Bocah kok angel. Kowe iki nyapa cekat bawa moro rono iki nyapa? Layani aku. Layani apa? Mas Bongke, kok sing apik yo. Bareng lo tak wae. Ya salamono to wong kowe iki duwe angka hukum belas. Ping 3 iki ngalami. Ya kurang sopan no. Cah orang Jawa belas iki lho iki ra seneng aku. Ya mlakune ya keratonan. Simpo. Yo. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Piye to? Apa tumono keraton la ilaha illallah. Maksudnya keraton ku ya ora eling karo agamane. Wah, yo Islame ku lho, masuk kejawen ki Islame ya tetep. Monggo kita bidalaken sareng-sareng. La ilaha illallah. Cekel. Amin. Bocah lan Jawa blas. Wah, nggih. Bapak Ibu. Kancaku MTS lho iki sing nanggap iki. Pak. Kancaku MTS iki. Hah. Ah, Pak Prayitno. Iki Bapak Prayitno nggih. Gua lak kanca MTS tenan lho njaluk. Alhamdulillah. Sehat nggih Pak nggih, alhamdulillah. Lah Mbak Winda iki malah kancaku TK. Kancamu TK apa? Aku roh delek bengesan atau merek iki. Bocah kok gledhi sae. Menika bagi keparan dawuh. Oke. Adewe dikon atraksi arep disangoni. Oke. Tapi semata-mata aja kok mikir duite. Bener kuwi. Awak dhewe ditanggapine luar biasa. Iya, iya. Awak dhewe nyenengne
nih wong kene padha karo pahala. Pahala amal jariah. Amal jariah. Lho tenan lho iki. Aja ngomong kipas iki aku. Layak wong loro iki lemu terus ada kipas. Kekentok lek disis ning ngene. Polahne dhisik. Aku wis kok. Apa nek Terus entuk marahi. Oke. La ilaha illallah. Darah budal. Aku budal ora apa-apa. Pitung dinane ora usah kowe ora usah dikondangi, ora usah teko. Ya kan. 40 dina ora usah teko. Ora usah teko. Ning nyusul aku. Menika munyuk saking Pasuruan menika dalu arta. Teteke sampun lulut menika nggih menika Mas Kentung Surapentil. Kowe iki baca telunyukan ngono. Ora apa-apa aku ning kene kok anggap munyuk. Ora apa? Berarti kowe iki munyuk ora krasa. Kok iso? Lah kowe rene sing kok nutke sapa? Kowe. Sing ngejak tanggapan rene sapa? Kowe. Lah nek aku munyuk, kowe kok gelem tak jak? Aku ya tak munyuk pisan lho. Dadi sing munyuk bukan aku tok. Sapa? Oh sengaja aku ning kene arek kok. Iki. Nek iki ora munyuk, Apa? tingkong. Sini ilmu apa? Atok kan. Si bila kalah kesel. Rezeki gila ya Allah, matur suwun Pak Prayitno kalian Ibu. Dan luar biasa. Pasangan ki nek serasi iki ya ngono kuwi. Ngono kuwi. Dadi outfit ki disesuaikan. Sesuaikan. Nek sing setri hitam, Oke. sing apa di jalan nggih pakai hitam-hitam. Hitam-hitam. Aja kaya mbokmu. Kok ngono variasi kok. Iki kentung ngono kuwi nggih. Kok kentung. Karo buku kentune kentung iki. Malah buku malah gawe daftar serambu. Oh, blendi saya. Kalau dintani kalau kuatnya. Aku isi lah. Lah nyapa di sini? Konco tekan. Ngomong kowe iki playground wis ditokne ngono kok muni kanca tek. Tokne contongmu. Lah nek perkara mbok jatuh ke pentol ya ditokne aku. Pola dhisik. Oh di MC nih. Oh iya. Iya keraton. Alhamdulillah nggih acara sak lajengipun nggih punika munyuk ngantri sembako. Den Mas Bongge, iya ngono kok arep nesu. Iya. Ya aja ngeden-ngeden ndasmu cemet dulu. Iya sing apik. Tapi tuh. Acara salajengipun nggih punika Raden Mas Bongge badhe nyuwun pangestu dumateng Bapak Prayitno sak keluarga. Iya. Tak.
Gak duwe duga belas kok kowe iki. Lah kok mulek iki apane? Wong ya apik ngono lho Mas Bongge nyuwun pangestu dumateng Bapak Prayitno sak keluarga. Kira lho ra njupuk duit kok njaluk duwotok. Ya iya ta lah Pak Prayitno iki gawe acara gedene kaya ngene iki luar biasa lho nggih ya Allah aku sampai gumun. Bang ngresmekne bentis menika alhamdulillah sampun tukul alhamdulillah. Kok bentis? Apa? Kene iki resmene patung lho. Udungi wong delok kuwi. Kowe wis, aku wis. Iki celengan pitik iki. Iki. Sira dinteni. Kowe nek dadi iki katok-katokmu mbok ngene wong iki piye? Dono to. Saka gedhen iki. Lali wong ya luput. Kowe ngono kuwi sesuk nek iki aja nyilih katok nang aku. Nek kanggo kowe katok iki kegedhen. Paling endah nek ngene iki kowe iki nyilih sempak nang aku pas. Hei. Sempak ora apa-apa bare dikai komiti. Dipolane dintasi Bapak Prayitno menika alhamdulillah. Open-openane kendung niki tuyul anyaran. Apa-apa, open-open aku nek sing penting lak pinter lincah. Aku ora diopen-open aku. Ora duwe iki apane? Kok yo kok cangking kok iki dimulakan iki ayo. Alhamdulillah. Wes pas. Sira, weh padha. Weh iki jan awake guwotot to. Awake kaya adek. Igone ning mencotot. Iya. Iki cara desaku digawe sikik pelem ngene. Kowe iki aja ngono lho nggih. Adewe biyen sakwise ganti ngene iki biyen ya tau ngalami kaya. Awak dhewe lo aja kali. Oh iya aku tak. Ya aku tak. Cemel ngene iki generasi ya kaya tak seneni kok malah melu ngurusi keluargaku kok iso. Yo. Alhamdulillah. Yo, sambut kelas ta, Bu. Jam lebet mawon.
Ngaten kok. Sesuk ki mbok iki nek nali ya sing kenceng. Mangkane bokong iki digedhekne. Lah kurang gede golek tawon Vespa. Kan obat dengan kene. Anakku wis, adikku wis. Lah iki to ingon-ingonmu iki to. Jangan itu gini. Yang gini ya. Jadi utang nak. Utang potongan iki tak utang malah ngidoni yo. Apa? Bapak das. Iki lek kaya cundra ngono to. Lah kaya cundra mali. Bah ora lucu. Lagi bah ora apa mambu. Polane lho meke. Ada terus ta. Baca nyo-nyo. Ade, Ya sing sopan kaya tole kek le ayo kek maju ganong apik to pe. lah tak tole-tole wong iki wis megeleng. Ayo le. Monggo. Kita balik apa ora apa-apa. Tanya jawab. Angel. Dilatih pinter lagi. Dilatihnya apa ini? Seraya bener, Cok. Bocah iki lak ngledek to ngelokne. Berarti bahasa Kowe ngelak ngelokne anak-anakku pinter golek duit tuyul. Lah abane prayoli lecet anakmu gitu. tidak no. Bapak Prayitno sak keluarga matur suwun nggih. Alhamdulillah mugi-mugi sehat selalu, rezeki lancar. Amin. Urung salto lho kowe. Satu sik. Berarti paling sik. Marung Ya kudu sportif. Totalitas kabeh kerja. Sik. Salto sih. Malah dibui urung kapal dibui. Bakti iki aku rahmat Allah. Oh alah, bamti. Oh, benjing mulai nek anu gadah damel niku sing damel parem kersane tiang-tiang bamti. Lah ya apa? Gawe dhewe yo pareme yo. Tadi kas ini kas wong kok enak. Hei, Dan. Duitnya jangan keluar dhewe. Kok dijupuk. Duitmu saya kono le, kayak jupuk kanggo satu. Dadi awak dhewe iki mare totalitas. Lho malah malah. Ora wani ngomong ya. Duitnya kene. Dan 50. anak sombong. Gendeng. Loh, nyala sama toh? Bisa ngomong malah joget. Iki lho tontonan iki lho. Adan, Abdan. Abdan kayak pena ya.
Nyapa? Wong lanang lek kerjane penting, entuk duit ya entuk cawe itu. Oh ngono kuwi. Ngono kuwi. Mas Aska, Mas Aska. Mas As, isek ora, isek ora. Teh. Oh isek. Oke, siap, Bro. Nek wong lanang nyambut gawe oleh Duit karo kanggo wedok. oh ngono kuwi. Oke. Tapi pas kowe munggah, pestomu melorot. Kok malah cilik kok malah. Yo sing ngajeng legas, buri mulai. Sunatan Dek Mas Aska. Paling kendak ya kowe iki duwe urut donga. Wong lanang iki wajibe sunat, Dik. Lah iya, Saurunge sunat itu pemikirannya cilik, lek wis disunat pemikirannya bakal dewasa. bakal dewasa. Muga-muga Mas apa? Mas Okta. Mas Aska bekti kanggo wong tuwa, saged nyenengke wong tuwa, kersane wong tuwa rezekine lancar. Amin. Lah kuwi insyaallah bakal dijabahi. Mergo apa to? Iki lah acarane tasyakuran kitanan. Tasyakuran ki wis enek dalile. Apa kuwi? Wa idza ta'adna rabbukum la in syakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adzabil sadid. Artine, Dik, Sapa sing gelem bersyukur bakal ditambah nikmate marang Gusti Allah Pangeran, lan sapa sing kufur azab Allah sangatlah pedih. Iki wis gelem ngugemi syukuran ngawujudaken syukuran. Ya. Mugi-mugi keluarga Bapak Prayitno sakinah mawaddah warahmah, ayam asalin bangun rumah tangga, terus rezekine lancar, sehat selalu sedaya. Allahumma amin. Mampir termasuk iki nek tangga-tanggane iki palane oke. amal jariah.
Gula apik gula. Keripik gedang, keripik tela. Ya ta Mas Bodo? Iya. Oh iya, sithik edang wonten rata. Wah, Mbak Yun. Mbak Yun. Wah, kok ero to ya? Iki kancaku MTS iki ya iki. Wah, sakit. Terus nanggap bae. Gitu kan bilang Kayak serang kali. Iya. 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 Mbak Yuni iki wah. Balun. Ki kula mampir. Badhe jalan sepatu. Asap. Utangan nek. Lo saking dulure oke kakek sing teko. Ya. Saking seneng karo budaya. Benar kuwi. Iya, ayo Cok. Ayo. Terus sambil dong Mas Hambi. Langsung gas rono deh. Ini sekolahnya langsung. Tapi kalau sampai langsung mulai. Dan pacarnya kan otomatis ya. Jeblok.